angkat tangan semua, kita akan nyanyi sorak-sorak ya. Iya. Nek sorak-sorak rame berarti sesuk tahun ngarep Diadakin ya. Pekalongan lagi. Oh, tentunya. Yo Mas Waizin. Rame sekali, terima kasih. Baik, dari yang berbahagia untuk pementasan yang selanjutnya sebagai penutup dari kami. Tentunya bila mana ada kesalahan dari kami dari awal sampai akhir tertentu banyak kesalahan, kurang sopan santun atas sowan kami juga dari keluarga besar Garuda Satria Muda. Pokoknya mohon maaf lahir dan batin yang sebesar-besarnya. Moga masuk dipun lajengaken. Please welcome Satria Kamarogan. Selamat menyaksikan.
Sirotan kena untung ana pamerangan ngupaya merdeka bangsa lan negara tatak ing palagan sumpah kasatriyan bekti jiwa raga sirna angkara murka rawe-rawe antas malang-malang utuh petaka durjana sirna nirwasana katidayan sakti satriya
Ridu mawon mengawur-awur-awuran tenggaran dekat jure guru gongso suara datang lerabu tulo ora mancing gedung ranggo Duranggo estir kata ingkang gojo layu
Awas, ayo. Ayo.
Luar biasa sekali penampilan dari teman-teman Satria Kamarugan Pak Jo. Iya Mas Jo. Iya. Sak Jose sak gaya-gaya sak dipol-pol ke Mas Jo niki. Nggih, wancine babak surup ki Mas Jo. Babak surup. Iya Mas Jo. Derek nyuwun idipalilah pangestunipun nggih. Nyuwun idinipun dhateng para pepunden. Dalem sak kanca kenipun dalem gegladen wonten mriki estu kirang trapsila kirang sobo sita nyuwun agunging pangapunten menika Mas nggih. Ya Pak Jo. Nggih. Iki simbah-simbahe wis teko kene. Nggih. Ana ing sing manggon, ana ing jero barongan, ana ing jero jaran, pecut lan sak piturutipun. Nggih. Menika bareng-bareng ngramekaken acara hitanipun adik Dimas Niko Saputra. Leres. Menika sampun dipun paringi maneka warna raban Nggih. kawujud kembang setaman Nggih. jenang megono ndok Jawa sak pituripun Lan dupa. kanggo lah iki bareng-bareng Nggih. keramekake acara wonten siang menika. Luar biasa gayeng sekali. Sesuai perkiraan Pak Jo, Iya Mas Jo. saya sore saya adem, penontonnya semakin nyaman, penarinya semakin nikmat dalam berjoget. Leres. Iya, iki nggo bar iki ana babak ndadi Bapak dadi. kabeh barongane metu Pak Jo. Iya. Iya. Jadi don't go anywhere, jangan kemana-mana. Oke, dikasih jalan, Mas Alvin dikasih jalan. Awas, awas. Iya, iki satu persatu mulai tumbang. Sing orjen rasane kepen tumbang ya Pak Jo. Arak medun ya Mas yo. Jo medun yo. Saking ngantuke. Oh sakong ngantuke jan. Ya Allah. Arak jongki barongan Mbak Ora. Sania. Aku ngonek joki barongan Rosania bahaya Pak Jo. Bahaya. Soalnya wong loro dikemuli wi lho. Heeh. Wong loro dikemuli kok ora ngerti ning jero iki napa. Iya Mas yo. Bubuk. Oh, Malah bobok. bubuk wong barong kok bubuk engko. Jare ngantuk. Kelidur iki Mas yo berarti iki. Iki jan. Sania meh bubuk wae kuwi. Ajak bubuk Mas yo. Iya. Mambengi ngono takon turu nggon aku bocah-bocah ra gelem. Bengi wis tak susul jam 2. Jam loro. Alah. Ora peka Mas yo ki Mbak Sania. Wis didodang-dodong terus sampean. Ora luwe ngono. Heeh. Tangane iki lho mambu arem-arem. Ngece. Soalnya mau dhewe makan rene kan diparingi snack. Lah niku sing masak Yo iki catering jeung Sania. catering artis Indonesia iki. Jadi selain dia sinden dia juga menerima catering. Menerima catering segala acara apapun ya Mas ya. Komplit pokoknya. Godok kan mubeng-mubeng astane iki. Iya. Wong wedok ngene iki jan ulet gembing ngene iki kudu dirawat. Dirawat. Heeh, ya diopeni di Rabeni. Ah ya kuwi Mas ya. Mas yo. Iki janjane do nyalai kabeh. Aku janjane Riko karo sing ngebas. Sing ngebas Bang Iya. Rudi we. Sing ngebas soalnya wis ngincer banget aku nek tak disiki ndak ngamuk engko. Heeh. Sing ngebas wis teles nanti ah. Ya, apane kuwi? Sandale to. Awake keringetan lho. Mas. Iya. Iya. Wis iki ngalor ngidul ra karu-karuan. Luar biasa sekali Pak Jo penonton pada siang hari ini. Sangat istimewa. Semakin sore semakin meriah. Iya. Sebentar lagi kita akan melihat solah-solah para barongan. Ada Cindy, ada Santer, Iya. dan juga teman-teman tentu saja bersama Bopo Tayan, Bopotayan. Boponya Indonesia. Piye Mas Wahyu, lanjut Mas Wahyu. Yo. Ayo ada Bobo Tayan Tian yang hijau menyala. Ayo. Yuk, awas, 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 awas. Nah.
ada Barong Cindy. Ah, sopo kowe ra ngerti ya lo, sopo? Oh, Riko. Ayo wae. Bolong lah. Oh, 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 ah. Ada Barong Santer, Barongnya Indonesia. Ya Allah. Ayo. Bareng-bareng yo, Mas Ado. Kudu ihir.